buat Mas Danar di gereja kan. Terima. Spesial Danar dan Gas Community yang kerjakan. Tangan di atas, Mas Danar karo bergoyang yo. Isun sungkan ki, isun perlu kan, perlu paranti, ngomong sende soale penting. Yo. Ojo alasan kang, yo kesusu di. Ojo aleman kang, isun abot, yo sak repotan. Riko ayu, wong wadon sing sembarangan. Acurlah, lebu tipis.
mlebu TV. Sayang, arep ngomong karo Mbok Rondo gak sida. Piye, Mbak? Karo Mbok Rondo gak sida. Osoki make turun nengra waro dewe isun iki wong melarang kawang wadot hang patut sun puji welas riko ikhlas sampe saiki janji yo sumpah welas di temenan pusing ayo janji welas hang suci bisa jodoh sampe umur kene pati. Biasa penampilan Ayang